yang mandiri, mengeluarga, dan mencintai lingkungan. Dan misi melatih, memotivasi anak untuk belajar mandiri, menanamkan nilai-nilai kasih, relasi yang sehat dengan keluarga, menanamkan nilai-nilai cinta alam dan bangsa. Kami juga memiliki fasilitas mainan di dalam dan mainan di luar. Kami juga punya program kasih bebas pendaftaran, bebas seragam, bebas SPP. Kami mengajak putra-putri Bapak Ibu untuk bergabung bersama kami. KB Mutiara Kasih. Kami mengapresiasi kerja dari KBTK Pelangi Kasih yang mengembangkan intelektual, tetapi juga mengembangkan berbagai aspek yang dimiliki oleh anak, baik itu intelektual, emosional, afektif, dan juga psikomotorik. Percayakan pendidikan buah hati Anda hanya di KBTK Pelangi Kasih. Halo Mama Papa yang hebat, bingung cari sekolah untuk anaknya tercinta? TK Tunas Kasih aja, sekolah yang mengiringi tumbuh kembang anak sesuai dengan usianya. Guru-gurunya mendampingi dengan dasar kedisiplinan dan juga penuh kasih. Pendidikan karakter? Sudah pasti. Dan yang menarik, proses bermain dan belajarnya menggunakan pendekatan STEAM, Science, Technology, Engineering, Arts, and Math, dan menggunakan media Luspart. Penasaran kan? Segera daftarkan putra-putri Anda di TK Kristen Tunas Kasih Prambanan. Langsung klik formulir pendaftarannya dan informasi lebih lanjut bisa menghubungi di nomor 0815 7804 8965. Lahir oleh kasih, besar dengan kasih, dan berkarya untuk kasih bagi sesama dan seluruh alam semesta. SD Kristen Pinilih S2 di bawah naungan Yayasan Pendidikan Kristen Klaten membuka pendaftaran siswa baru tahun ajaran 2020-2021. SD Kristen Pinilih S2 memiliki visi terwujudnya siswa yang berkarakter kasih, percaya diri, kreatif, cerdas, dan berjiwa nasionalis. Telah menorehkan berbagai prestasi di tahun 2019 dan 2020. SD Kristen Pinilih S2 ditunjang dengan tempat belajar yang nyaman dan suasana yang menyenangkan. Dilengkapi fasilitas pendidikan seperti lab komputer, perpustakaan, dan internet, serta berbagai kegiatan ekstrakurikuler guna membimbing anak sesuai dengan minat, didukung tenaga pendidik yang berpengalaman. Kini pendaftaran dapat dilakukan secara online, klik bit.ly/formulir pendaftaran _SD Pinilih S2. SD Kristen Pinilih S2, Jalan Karangdowo Solo, kilometer 0,5 Pugeran Karangdowo Klaten. Informasi lebih lanjut, hubungi 0813 9049 5566 atau follow IG @SD Kristen Pinilih. SD Kristen Pinilih S2 berkarakter, semangat, dan berprestasi. SD Kristen Manis Renggo beralamat di Randu Keling, Desa Tanjung Sari, Manis Renggo, Klaten. SD Kristen sangat strategis karena terletak di pusat daerah dan berada di Jalan Raya Utama Manis Renggo. Dipimpin oleh Kepala Sekolah Bapak Didik Joko Suseno Sarjana Pendidikan, dibantu dengan para Dewan Guru, bersama-sama berusaha untuk mendidik siswa dan siswi agar dapat berkembang maksimal baik secara intelektual, karakter, dan spiritual.
Untuk menunjang aktivitas dan kreativitas siswa, SD Kristen Manis Renggo memiliki kegiatan tambahan seperti pramuka, vokal grup, latihan musik, tari, dan kegiatan lainnya. SD Kristen Manis Renggo siap melahirkan generasi muda yang berguna bagi bangsa Indonesia. SD Kristen 2 Sumberjo beralamat di Dukuh Gudang, Desa Sumberjo, Kecamatan Klaten Selatan, Kabupaten Klaten. SD Kristen 2 Sumberjo dipimpin oleh Ibu Supriyem SPD sebagai kepala sekolah. Dibantu oleh Dewan Guru, bersama-sama mendidik siswa-siswi agar intelektualitas, karakter, dan spiritualitas berkembang baik. Visi SD 2 Sumberjo, terwujudnya anak didik yang mandiri, berprestasi, berbudaya, berdasarkan nilai-nilai Kristiani. Untuk menunjang kreativitas anak, maka dilaksanakan beberapa kegiatan ekstrakurikuler. Pramuka, paduan suara, seni tari, drum band, dan karawitan. SD Kristen 2 Sumberjo siap mencetak generasi muda yang berguna bagi bangsa Indonesia. SMK Kristen 2 Klaten beralamat di Jalan Dr. Wahidin Sudiroso nomor 42 Bramen, Klaten. Lokasi sekolah yang sangat strategis dan sekolah yang sangat nyaman untuk belajar. Pilihan kompetensi keahlian, teknik desain grafika, akuntansi dan keuangan lembaga, otomatisasi dan tata kelola perkantoran, dan bisnis daring dan pemasaran. Didukung dengan fasilitas-fasilitas sekolah yang sangat memadai dan perpustakaan yang bersih, rapi, dan nyaman, serta berbagai pilihan kegiatan ekstrakurikuler dan kegiatan-kegiatan sekolah yang mendukung program Merdeka dalam Belajar. Ayo bergabung dengan SMK Kristen 2 Klaten. Daftarkan secara online di https://2UVAKMG. SMK Kristen 2 Klaten, siap kerja, siap mandiri. Selamat datang di SMK Kristen Pedan, alamat Pensil Bendo, Pedan. Menerima peserta didik baru tahun pelajaran 2020/2021. Kompetensi keahlian. Teknik pemesinan. Teknik kendaraan ringan otomotif. Teknik dan bisnis sepeda motor. Ekstrakurikuler, pramuka, OSIS, musik, dan masih banyak lainnya. Fasilitas sekolah, free hotspot, alat praktek yang mumpuni, lab komputer. Segera daftarkan diri Anda secara online dengan alamat berikut bit.ly/ppdb Krispen. SMK Kristen 5 Klaten mencetak generasi yang berkualitas, berkarakter, dan berbudaya. SMK Kristen 5 Klaten memiliki 5 jurusan atau kompetensi keahlian. Teknik audio video elektronika yang bekerja sama dengan PT Selaras Citra Terabit. Teknik kendaraan ringan otomotif yang bekerja sama dengan PT Anugrah Prima Motor. Teknik bodi otomotif yang bekerja sama dengan PT Pacific Paint Indonesia. Teknik dan bisnis sepeda motor yang bekerja sama dengan PT Astra Honda Motor. Teknik komputer dan jaringan yang bekerja sama dengan PT Telkom Indonesia. Segera daftarkan diri Anda secara online. SMK Krisma bisa. Victoria Hotel School Klaten membuka pendaftaran siswa baru batch 8 kelas Juli 2020. Lembaga pendidikan yang beralamat di Jalan Wahidin Sudirohusodo nomor 42 Klaten Utara. Lembaga pendidikan dengan pengajar dari praktisi perhotelan dan berpengalaman di bidang perhotelan maupun kapal pesiar.
pendidikan dengan 80% praktik langsung, pendidikan singkat, pasti kerja, gratis konsultasi kerja, gratis pendampingan hingga dapat kerja, dengan biaya pendidikan yang terjangkau, serta fasilitas dan ruang praktik yang lengkap, dan tambahan praktik langsung di hotel. Tunggu apa lagi untuk Anda yang ingin berkarir di hotel dan kapal pesiar? Segera daftarkan diri Anda sekarang juga. Dapatkan free sertifikat BNSP untuk pendaftar di bulan April sampai dengan Mei 2020. Mau lulus langsung kerja? Ya hanya di Victoria Hotel School Klaten. Pasawanipun Gusti ingkang wonten ing wewengkon gereja-gereja klasis Klaten Barat, ngaturaken wilujeng pepanggihan malih kalian kawula tim liputan klasis Klaten Barat ing wanci menika sampun sumadyo badhe ngaturaken malih pangibadah lumantar live streaming wonten salebetipun masa tanggap COVID-19. Pangibadah wanci menika dinten Minggu 3 Mei 2022 dipun-atosaken saking Gereja Kristen Jawi Manisrenggo kasiaraken sacara live streaming lan saged ugi panjenengan pidhangetaken lumantar 91,6 RSPD Radio Siaran Publik Daerah Kabupaten Klaten. Mila saking nika dumateng warganing pasamuan ingkang wonten ing dalem mugi samekta ing diri pangibadah tumunten badhe kalatosaken. Sepida malih pangibadah menika kaataken dumateng warganing pasamuan ingkang wonten ing wewengkon gereja-gereja Kristen Jawi klasis Klaten Barat lan ugi pasamuan wonten ing pundi-pundi papan. Pangibadah menika ugi dipun pisungsungaken saking sekolah-sekolah Kristen ing wewengkon YPKK Klaten. Ing wasana kula ngaturaken wilujeng enjang, wilujeng ibadah, mugi Gusti tansah berkahi kita sami.
Pasamuan kekasihipun Gusti Yesus Kristus ingkang wonten ing papan mriki ugi ingkang wonten ing dalem. Sumangga kita wiwiti pangibadah enjang menika kanthi sesarengan memuji asmanipun Gusti saking kidung pasamuan Jawi 29 padha setunggal kalih lan 3. Sumangga sowan Gusti. Bapak, Ibu ingkang kinasih, sumangga pangibadahe wanci menika kita sengker kanthi pengaken. Sang Yahweh ingkang nitahaken langit kalian bumi punika ing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Pasaman katuran lenggah. Pasaman ampun kasih Gusti semoga sami murwani pangibadahe wanci menika terus sami ngrepen kidung pasaman Kristen Jawi angka 28 padha setunggal lan padha kaping kalih suci suci suci. Suci, suci, pinuji yang suci, Allah Maha Mulya kang jumeneng raja. Suci, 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 pinundi yang kita sadaya memuji Samya. Suci, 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 puji ning suci, anggu mandang swara ngabeki akoso. Brahma ikat sami sujud ngabekti, hitung tan gendat berang bekurang.
Pasamuan kekasihipun Gusti Yesus Kristus landhesanipun gesang tiang Kristen menika katresnan. Mila enjang menika kita dipun nemetaken malih bab katresnan ingkang kaserat saking Injil Matius 21 ayatipun 3 doso 7 dumugi 2 doso ingkang mekaten. Paring wangsulane Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Pasamuan menawi kita saestu ngrumaosi kanthi jujur, tentu kita dereng saged ngelampahi katresnan menika kanthi sampurna lan sacekapipun. Mila sumangga kita nelangsani dosa kita telakaken kanthi memuji asmanipun Gusti saking kidung pasamuan Kristen 2 doso 9 Gusti kang Maha Wilasa. Pasamuan ingkang kinasih, kita badhe midhangetaken papartos siramatipun Gusti ingkang kapit saking kitab setunggal Petrus kalih ayat pun 19 ngantos 20 mekaten.
Jalaran iku mujudake sih rahmat. Menawa ana wong kang rumangsa kakersakake dening Allah nandang sangsara kang ora samestine kasandang. Sebab menawa kowe digebuki marga pokalmu kang dosa, apa iku kena diarani pangalembono? Nanging menawa kowe tumindak kang becik sarta marga saka iku kowe nandang sangsara, iku sih rahmat ana ing ngarsane Allah. Jalaran ya tumrap kang mangkono iku anggonmu katimbalan. Marga Yesus Kristus ya wis nandang sangsara kanggo kowe sarta wis nilari tulodo marang kowe, supaya kowe uga tumindak kaya panjenengane. Panjenengane iku ora damel dosa, sarta sora ing tutuke ora ana kang didra. Nalika panjenengane dipisui, ora males misuh. Nalika nandang sangsara ora ngancam, nanging sumarah marang panjenengane kang ngadili kanthi adil. Panjenengane piyambak wis ngrembat dosa kita ing salilane ana ing kayu salib, supaya kita kang wis mati tumraping dosa padha urip tumrap perkara kang bener. Marga saka bilir-bilire kowe wis padha kawarasake. Awit dene biyen kowe padha kaya wedhus kang kasasar, nanging saiki wis padha bali marang pangon sarta pamomonging nyawamu. Salajengipun pasamuyan kinasih, kita bali nampi pitahe sang anyar ingkang badhe kependet saking kitab Kisah Para Rasul kalih ayatipun 2 kalih ngantos 7 mekaten pangandikanipun Gusti. Wong-wong mau padha ngantepi ing piwulange para rasul lan anggone tetunggalan sarta padha tansah nglumpuk saperlu nyuwil-nyuwil roti lan ndedonga. Wong kabeh padha kadunungan rasa wedi awit para rasul iku padha nganakake mujizat lan pratandha akeh. Sato wong kang percaya kabeh perstari manunggal saking barang dapeke padha dianggep duweke wong akeh. Apa dene tansah ana panunggalane kang ngedol barang dapeke banjur didum-dumake marang wong kabeh miturut kabutuhane. Sedina-sedina tansah padha nglumpuk ana ing pedalaman suci kalawan tegen sarta sayek. Padha nyuwil-nyuwil roti ana ing omahe kanthi giliran. Padha mangan bebarengan kalawan bungah lan ati kang tulus. Karo memuji marang Allah, apa dene padha senengi dening wong sak bangsa kabeh. Sarta maneh ing saben dinane cacahe wong kang padha kapitulungan rahayu diwuwi dening Gusti. Pasamuan kang sinasih wonten patulunipun Sang Kristus Yesus. Semoga kita sanggemi pawatos rahmatipun Gusti. Punapa dene kita kesanggal menika kita repaken hitung pasamuan Kristen. Swidak songo padha setunggalan kali. Allah Maha Kuwasa jumeneng pamarta. Joyo lamun tansah setya luar sing antaka mlebet mring swarga sembah puja
kunjuk Sang Rama kang paring nugraha tentrem raharja sembah bekti kunjuk ring Gusti kang sampun nyawiji kamulyan swargi. Rama mirah bodo kalih mirah ngrentaken kung berkah yang nandang sangsara manggiranuya salir pro umat lan kendaki nikmat srana peparingnya nadyan prasaja sembah puja kunjuk Sang Rama kang paring nugraha tentrem raharja sembah bekti kunjuk ring Gusti kang sampun nyawisi kamulyan swargi. Pasamuan ing kasih para putra eyang ibu-ibu ingkang wonten ing dalem sumang sarengan kita tumungkul wonten ngarsanipun Gusti sarengan kawula dedherekaken sumangga ngrasaken kabingan ageng tumraping gesang kala Gusti. Menawi wonten dinten Sabat punika kawula para putra wayah eyang sedaya paduka tunggilaken wonten ing brehat kala kiambak-kiambak ing wanci punika menika mujudaken katresnan ingkang endah tumraping gesang kawula minangka putra-putra kagungan paduka. Njeraosaken syukur ngasa paduka Gusti ing wanci punika paduka tansah mbresa nganti kawula nggen kawula sami ngasokan badan kawula setunggal daun atas ing wanci menika sesarengan nggih sami paduka wungaken lan sesarengan sami tumungkul sang ibadah wonten papan kalau kiambak-kiambak wonten ing drayat paring paduka menika. Salebetipun kawula sami ibadah sonde donga kawula sami donga wontenipun wabah COVID-19 ingkang wonten ing bumi Nusantara menika. Saestu menika mboten kanyana tumraping gesang kawula. Mangudha pangeran kula ngaso paduka mugi wabah COVID-19 menika enggal sirna paduka tebihaken saking bumi Nusantara menika. Mboten dangu malih Gusti monggo nyuwun kawasan paduka. Kawula sami minangka para putra-putra panci kepengin sanget tetunggilan wonten ing papan pangibadah wonten ing gereja sareng kalih pasamuan sanesipun. Kang amargi kawontenan kawula tetep ngabekti wonten ing papan kawula pun griya kawula kados wanci punika kawula tindakaken. Matur nuwun Gusti lan kandhungaken mireng dhateng para-para inggih para medis, para dokter jurawat ingkang sami dados plados ngopeni para-para ingkang kajangkit virus corona 19 menika. Pados sagetaken paduka berkahi, paduka paring kemampuan ingkang ekstra saengga menika samangke saged dados sarana ulihipun sakitipun para kadang-kadang kawula menika.
menika dados gardan terdepan wonten ing panci menika pados sagetaken tim medis menika kalau pasang ngaso paduka Gusti sawetahipun pun ngaso paduka sebesar melih kawula pasang ngaso paduka para-para ing sampun kadibah sedaya sami berantas wontenipun Covid-19 menika kalebet kalau sami menika mutus rantai wabah menika sehingga enggal sena saking bumi Nusantara menika pados sageden kalau sami menika salajengipun Gusti kangge ndongaken pasam ngagungan paduka ing wanci menika tansah bedi wonten ngaso paduka ingkang wonten ing griya para putra kawula para simbah-simbah sedaya ingkang sami setunggal ngaso paduka sami ngantunaken pangibadah syukur ing wanci sabat menika paduka berkahi mirungga kesehatanipun cara kajasmanen nggih paduka tansah paring kasarasan sedayanipun Gusti kalau pasamun ngarso paduka kiyambak margi Gusti minangka pangen kawula ingkang saestu ingkang ngrimati gesang kawula ingkang mari tetedan ingkang masih kasarasan kalamangsanipun kawula sisah Gusti maringi panglipur monggo pangeran kalau sami betah kawelasan paduka betah kawelasan pamamunging gesang kawula menika Gusti Yesus Kristus pangeran kawula midhungani panji menika stabilitas keamanan wonten ing kampung-kampung wonten pelosok-pelosok monggo pangeran sedaya warganing masyarakat sesami cangcut gebrugut kul sinangkul sonjagi kamani mugi-ambak ampun ngantos wonten perkawis-perkawis ingkang boten kapikajengaken wonten matur nuwun Gusti matur nuwun ing wanci menika ndongaaken para putra-putra kawula ingkang tesih wonten bangku pasinon saking kelompok bermain ngantos perguruan tinggi monggo Gusti berkahi nadyan to mboten saged sami sinau wonten ing sekolah tatap muka nanging ing wanci menika wontenipun pembelajaran daring monggo pangeran punapa ingkang pendan para putra-putra menika paduka berkahi mboten ngirangi ngenipun para putra-putra wonten ing bangku paisinan sekolah ing tatap muka kalian Bapak Ibu guru yang saged tansah sinau wonten ing griyanipun kanthi pembelajaran daring nggih berkaso pitulungan paduka pasama kagungan paduka ingkang bilih kagungan pergumulan secara pribadi wonten ingkang pengin kagungan pendamping sajodoh Gusti tansah berkahi wonten ingkang pengin kagungan pedamel ingkang tetep ingkang permanen Gusti tansah berkahi matur nuwun Gusti matur nuwun ing wanci punika sumangga pangibadah kala menika wonten dinten Minggu Sabat menika kalau pasakan awal tengah atas paripurnanipun wonten regening asta paduka kiyambak menika pasambat kawula Gusti bebelang kalau matur asta paduka kathah cewek sacubling manah kawula kalau nyun sih pangapunten ing dalem Sang Kristus kalau sampun sami sembahyang amin. Pasamuan ingkang kinasih dumugi titiwancinipun kita kaparingan wewengan ngaturaken panuwun unjuk Gusti lumantar kita ngaturaken bisungsung. Saderengipun kita ngaturaken bisungsung sumangga kita talesi bisungsung kita lumantar sabdanipun Gusti saking Roma 12 ayat 1. Kang iku para sadulur marga saka sih kamirahani Allah aku pitutur marang kowe padha nyaosa badanmu minangka kurban kang urip kang suci
lan kang dadi parengi Allah. Iya kang mangkono iku pangibadahmu kang sejati. Kali ngaturaken pisungsung kita iringi Kidung Pasaman Jawi 150 sekawan pisan lan kali adrenging yas.
pasamuan katuran jumeneng sumangga kita ndedonga. Gusti Allah ingkang muasih lan tresna, kepareng paduka nampeni pisungsung kawula saking umat tebusan paduka minangka cihnaning atur panuwun kawula dumateng paduka. Paduka inggih kepareng paring berkah nyucikaken kalebet pisungsung kawula sanesipun langkung-langkung jiwa raga sawetahing gesang kawula saged dados pisungsung ingkang gondarum sumaos wonten ing ngarsa paduka. Sedherek kawula ingkang ngecakaken arta pisungsung menika inggih paduka paringi kawicaksanan supados saged nindakaken ayahan ingkang endah menika manut miturut kalian karsa paduka. Sepinten cacat kuciwaning pisungsung kawula nyuwun pangapunten. Sedap malih Gusti kalau badhe nampeni sabda paduka minangka tetedan lan umben-umben tumrap sukma kawula. Kawula nyuwun berkah, nyuwun pepadang. Roh suci makarya sak temah ingkang kababar manut kalian karsa paduka. Langkung-langkung abdi paduka ingkang kajibah mbabaraken pangandika paduka namung manut mituruta kalian karsa paduka. Kawula sadaya warganing pasamuan inggih paduka padangi supados saged nampeni luwih ngestokaken dawuh-dawuh paduka wonten ing gesang kawula padintenan. Mekaten Gusti pandonga kawula sadaya kawula suwun wonten ngarsa paduka awit asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, para putra-putra, simbah-simbah ingkang wonten ing dalem, monggo ing wanci menika kita sami midhangetaken somaos pangandikan Gusti. Pangandikan Gusti ing wanci menika badhe kula pendhet saking kitab Injil Yohanes pasal 12 ayatipun 1 ngantos 12 ingkang mekaten dawuhipun Gusti Yesus. Pangon kang utama. Saktemene aku pitutur marang kowe. Sapa kang mlebu kandang wedhus ora metu lawang nanging menek tembok iku maling lan rampok. Nanging sapa kang lumebune liwat lawang iku pangone wedhus. Pangon iku kang diwengani dening kang tunggu lawang sarta wedhuse padha nelengake swarane lan tumuli diundangi manut jenenge dhewe-dhewe sarta banjur digiring metu. Menawa wedhuse kabeh iku wis digiring metu, pangone lumaku ing ngarep lan wedhuse padha ngetut mburi. Marga wedhus-wedhus mau padha niteni swarane. Nanging wong liya mesti ora ditut mburi. Malah ditinggal mlayu. Marga wedhus iku ora padha wanuh marang swarane wong-wong liyane. Pasemone iku dingandikake dening Yesus marang wong-wong mau. Nanging padha ora mangerti kesi pangandika iku. Yesus tumuli ngandika maneh, "Satemene aku pitutur marang kowe. Yo aku iki lawange wedhus-wedhus iku. Saking wong kang tekane sadurunge aku iku maling lan rampok. Lan wedhus-wedhus iku padha ora ngrungokake marang wong-wong iku. Aku iki lawange. Sapa kang mlebune metu ing aku iku bakal kaslametake sarta bakal mlebu lan metu. Apa dene bakal nemu panggonan. Maling iku tekane mung arep nyolong lan mateni sarta nyirnake. Aku iki teka supaya wedhus-wedhus padha duwe urip lan uripe iku kanthi kalubiran. Sang saya dalu rasa biar kang lintang kumedap di sonyo
tengah wengi lumbrang gandaning pos ito karenganing putyanira Sang Dwijawara brengangang lir swaraning madu brangta manungsung sarining kembang bumi goncang kanjeng lek lap-lap katon lir kininjanging alis lisang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik saking tias baliwur Goro apa to werdine goro ana bolak-balik ing jaman wong jujur malah ajur wong culika uripe mulya sing salah dibebaske sing bener malah mlebu LP wong apik ditampik wong jahat malah munggah pangkat wong salah bisa bungah-bungah wong bener malah tenger-tenger ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tut muri golek rai wis nalingsir karo semboyane pendidikan ana kang kandha umure jagat wis tuwa akeh udan salah mangsa meh saben dina ana bencana banjir tsunami tanah longsor lindu gede lan virus corona ngendi-ngendi ana raja pati esuk lara sore mati sore lara esuk wis dilayati corona dumadi dadekake swasana trintim lan susah ing ati ora mung bocah cilik nganti wong tuwa majelis malah para pandhita uga ana kang wedi ana pambengoke wong apa iki dina kiamat dina pungkasaning jagat muga-muga para priyagung kang pinitaya ngasta pusaraning praja tansah ajrasih mring pangeran angge nyoreh linandesan patrap wicaksana lan budi utama
sak temah tansah hamayu hayuning bawana sirep punang goro-goro nyarengi jumedulipun Ki Lurah Semar Badranaya lan anak-anake. Bregegeg ugeg mel humel sak tulita langgeng. Anak-anakku tule telo goreng nolo gareng Petruk apa Pak? Bagong padha mrene tule nyedak karo bapak. Ini Pak, iki Kakang Gareng, Tonolo Gareng kuwi absen. Bagong mau ya melu ning ana mburi ngono. Si Gareng, Kang Gareng kuwi critane cilik anake ana ning Tangerang. Ana wabah virus corona ini dimulih di lockdown ngono mo. Dadi iki Gareng pancen keweden banget. Delok wedon. Lockdown. Bagong ki wong kewedene kok. Angene. Pak, piye to, Le? Iki mau aku ngrungokke pangandikane Gusti utawa dawuhe Gusti kang katulis utawa kasrat ana ing Injil Yohanan 10 siji tekan 10 mo. Ana judul utawa tema aweh paseksi lumantar karya kang nyata. Ning sak banjure Pak, iya, kuwi ayat sak teruse di ngendikake Gusti Yesus kuwi minangka pangon kang utama. Iya. Utawa gembala yang baik. Ana meneh mau dijlentrehke ana ayat sak teruse ungkat ana suling. Kuwi tulung Pak supaya aku cetha jlentrehno siji mbaka siji kepiye jlentrahe lan maknane kabeh mau Pak. Iya Dole. Sing sepisan Dole Gusti Yesus sinebut pangon kang utama. Pangon kang utama. Utawa gembala yang baik. Gembala yang baik. Gusti Yesus kuwi utama utawa baik. Kuwi ora mung kandhekno jenenge tok kok Dole. Sak banjure ora mung asmane tok kok. Sing apik, sing becik, sing utama. Ananging pakaryane lan pangandikane Gusti Yesus iku pancen becik, iku pancen utama. Gusti Yesus iku lembah manah para marta, remen paring pangapura, remen tetulung marang manungsa sing dosa. Prasasat aweh banyu wong kang ngelak, aweh boga wong kaluwen. Mengkono uga pangandikane Gusti Yesus iku yen dirungokke Dole gawe ayem ing ati. Kuwi suarane ya Pak. Iya. Gawe bunga ing manah. Gusti Yesus malah wis cetha saka swarga rawuh ing donya ngorbanake sarirane kanggo nebus para manungsa ya para wedhus-wedhuse. Kuwi ya ndek pamrih ora mo. Gusti Yesus minangka pangon rawuh ing donya ing jagat kuwi ngorbanke sarirane kuwi duwe pamrih apa ora mo? Ora, kuwi kabeh netepi dawuhe Allah Sang Rama kok Dole. Batobat. Kuwi Gusti Yesus sinebut pangon kang utama utawa gembala yang baik. Sak banjure mo. Aku wis mudeng Bapak wis njlentrehke sing diarani Gusti Yesus minangka pangon kang utama. Ayat sak teruse mo kuwi kok ana diarani pintu kuwi terus kepiye mo jlentreh mo? Iya. Pintu utawa lawang. Nah, mau dingendikake
yen wong sing mlebu ora metu lawang kuwi penjahat, kuwi maling. Nah, Gusti Yesus ngibaratke kaya dene lawang. Sok wonga tuli, sok wonga sing manggon ana ing omah utawa wedhus-wedhus kang manggon ana ing kandhang. Kamangka pintune nganggo pintu sing utama yaiku Gusti Yesus. Sapa wae kang manggon ing omah utawa ing kandhang kuwi bakal nemu slamet, bakal rahayu uripe tuli. Apa meneh zaman saiki tuli lagi ana virus corona, ana dawuh saka pamarentah. Apa mo? Virus corona. Kuwi anyar ya, Pak? Iya. Piye kuwi? Ana dawuh supaya wong-wong padha ana ing omah. Ora oleh metu-metu yen ora perlu banget. Dadi sapa wong sing metu saka omah esok-esok mengko ketularan utawa kena virus corona. Sing luwih penting meneh to, Le. Piye, Pak? Kowe aja ngantek metu saka pintu utama yaiku Gusti Yesus mau. Sing sapa metu saka pintu utama utawa Gusti Yesus ora mung keneng virus to, Le. Nanging bakal nampa pejah langgeng utawa mati kekal. Semono sing jenenge lawang to, Le. Gusti Yesus uga buka ora mung sagolongan sing dislametke, sapa wae sing gelem percaya manjing pitados marang Gusti Yesus uga bakal nemu rahayu. Iya, kuwi Le ngene to, Pak. Lawang. Kuwi aku ki wong cilik nek digambarke pasaman sing ringkih leh ku nangkep pangandikane Bapak jlentreh pangandika mau yen uang mlebu lawang metu Gusti Yesus berarti bakal antuk rahayu atau selamat. Iya, bener. Yen ora mlebu ana lawang Gusti Yesus berarti ing jeneng saiki binasa. Ngono. Kuwi bener ya, Pak? Iya. Kahanan sing kaya ngene mau pancen ya ngegirisi Pak tumrape aku minangka pasamuan warga masyarakat cilik nanging kanthi pangandika mau Pak aku terus rasake ayem, tentrem, awit Gusti kuwi minangka pamomong gembala yang agung ana ing uripku. Engko kae Kang Gareng kae nek kudune Kang Gareng ki wong sing metu tuwa ngandani marang adi-adine malah keweden ki ning Tangerang durung iso mulih ya mo. Sak banjure mo. Iya, piye? Mau sing siji kuwi minangka pangon aku wis mudeng. Sing ping pindho minangka pintu utawa lawang aku ya wis mudeng. Iya. Sik sithik. Sak banjure, Pak. On ayat kuwi mau kok dingendikake minangka tongkat utawa suling. Kuwi direntehe piye, Pak? Oh, iya. Minangka pangon tuli budaya jaman biyen. Pangon kuwi mesti nggawa tongkat utawa teken. Iya. Lan seruling utawa suling. Pak. Lah. Kuwi werdine utawa pigunane to, Le. Tongkat mono ibarate kaya dene pedang bermata dua. Meh kaya sabda dalam Gusti. Ing sak sisih tongkat mau bisa kanggo ngusir para wong-wong kang bakal tumindak culika. Ngebuk barang ya, Pak? Iya. Marang wedhus-wedhuse Gusti. Kena nggo ngusir kuwi to, Le. Dadi roh-roh piawan mau iso diusir srana tongkat gembala utawa tekene pangon. Ning kosok baline to, Le. Piye, Pak? Teken mau uga bisa kanggo ngebuk wedhus-wedhuse Gusti. Sing nakal, sing keset, sing ora mbangun miturut marang Gusti. Kuwi ya bakal digebuk. Aku biyen ya tak gebuk ya, Pak. Kenapa kita gebuk? Aku biyen ndelekke kupluke bapak. Lah iya. Oh, Bagong wis ora. Ora apa-apa, Bagong. Senajan sirahmu tak tutuk lara kowe. Ning kuwi bakal nyelametke nyawamu kok, Tole. Kuwi sing jenenge tongkat
dole Petro. Wis jenenge tongkat sak banjure suling mo. Lah Kuwi apa maknane mo? Dole yen disebul utawa yen ditiup kuwi bakal ngetokke swara sing endah, sing enak, sing kepenak dirungokke no kuping, uga kepenak dirasake no ati. Nah, ibarate dole sing sapa dadi gembala utawa sing dadi pangon utawa sing dadi pemimpin sabisa-bisa dole ngetokno swara sing endah, ngetokno omongan sing enak kepenak dirungokke no kuping, Pak. kepenak no ati. Luweh-luweh yen kowe dadi pangon, dadi pemimpin dole, ngati-ati. Ana peribahasa dole, sebelum berbicara sekali, berpikirlah 1000 kali. Dadi mengko suaramu kuwi, omonganmu kuwi, kira-kira madai apa ora, bangun apa ora. Aja malah menyakiti hati, gawe pingget ati saben wong sing krungu suaramu. Kuwi le werdine suling. Iya, Pak. Aku terus mudeng, Pak. Ngene, Pak. Aku ki nek ibadah nang gereja, Pak. Ya. Berarti nek bak ngendikake tongkat ki gamane pangon. Wong ngangon kuwi duwe tongkat minangka gebuk, gamane wong ngangon. Lah nek aku sok ngibadahke Pak Pendeta kuwi ngenaki atiku, Pak. Nyakiti atiku apa kuwi sing dijenengke metuk mukul utawa ngebuk, Pak? Mecut, Pak. Iya. Iya dole, mula mawi tak aturke ya. Tongkat ki ibarat kaya dene sabdane Gusti, pedang bermata dua. Ing sak sisih awake dhewe oleh panglipur saka sabda dalem Gusti, oleh penyemangat, terus oleh ayem tentrem. Nek kosok baline dole, pangandikane Gusti yo mbrek awake dhewe. Paring pameleh tumrap dosa-dosa utawa tumindak kita sing ora bener. Ngono kuwi dole. Oh, aku agek iki mudeng, Pak. Iya. Yen ngono aku minangka ya wong cilik kuwi nek wis didhawuhke karo Gusti lumantar Bapak Pamulang utawa pandhita utawa majelis kudu iso tak jakke ana ing sesrawungan ya, Pak. Iya. Ning warga, ana ing masyarakat, ana ing endi papan panggonan ngono ya, Pak. Iya, heeh. Kuwi jenenge firmane harus hidup. Batobat. Sak banjure mo. Piye dole? Sak banjure iki kalebu aku. Syukur Rama ya ora wong Rama ki minangka bapak sing ngerti ing samukawis. Ngomong aku ing wis pirang-pirang puluh tahun. Ya. Iki ana wabah COVID-19. Iki kanggone aku anyar, Pak. Ora kanyono kok dumadi ana ing bumi Nusantara kene. Iya. Malah sak donya kok dole. Sak donya, Pak. Iya. Kuwi gawe girise para manungsa kang papan ana ing ora ing kutha-kutha. Iya. Ing desa kalebu aku iki mo. Terus ana sak tengah-tengahe kahanan sing susah iki, Mak. Mo. Awake dhewe kudu piye? Apa ya wis begegek-gegek ana omah? Ora kok paling tetulung marang sesama kita ana ing tangga iki terus kepiye, Mak? Apa kudu mau bapak ngendikake ning omah wae ora usah metu-metu? Ning tembung lockdown. Lah kuwi kepiye, Pak? Awake dhewe kudu kepiye? Ngene dole. Sanadyan awake dhewe iya nandang susah, prihatin merga kahanan iki. Iya. Nanging dole ngelingono kowe lan bapak iki minangka saksi-saksine Gusti Yesus. Saksine Gusti Yesus sing diutus ana ing jagat kene. Mbak. Ayo awake dhewe nurat marang Sang Kristus kang wis rila legawa ngorbanake jiwa raga kanggo manungsa. Semoga awake dhewe tole sak bisa-bisa uga aweh pambiyantu marang sak pepadha, para sedulur, para tangga, umat lan sapa wae. Kok sik, Pak. Lah nek kaya aku kuwi uripku ya mung pas-pasan iki, Pak. Lah nek aku uripku susah.
kaya ngene apa? Aku iku kudu mbantu karo tangga teparo, sanak kadang no, Pak. Mongko uripku dhewe susah. Kuwi piye, Pak? Sing jeneng bantu kuwi Tole, sumbere saka ati kok Tole. Saka ati? Heeh. Ora sah ngenteni sok mben yen wis sugih, duwe bondo sing tumpuk matumpo-tumpo. Awet Tole akeh lho. Sing sugih bandane akeh, ning atine cetil. Wis sugih duwe apa-apa, ning jiwane isih jiwa pengemis Tole. Oh, lah nek arep aweh, arep bantu kuwi sumbere no ati. Ya iku ati sing lomo utawa murah hati. Yen atine wis lomo utawa murah hati Tole, ora ndeleng bondo sing diduweki. Kaya dene nalika Gusti Yesus maringi roti 5.000 lan iwak kae Tole, kae sakjane sing menehi malah bocah cilik. Ora nek dipikir bocah cilik. Roti 5 karo iwak kuwi nek dipangan dhewe entek kurang Tole. Ning bocah cilik wis duwe ati lomo, duwe rasa murah hati, mula diaturke marang Gusti Yesus, banjur diberkati, esok nggo mangan wong 5.000 lan turah Tole. Kuwi yen awake dhewe arep bantu ora usah ngenteni sok yen wis sugih Tole. Bapak. Piye? Aku ki kok gelo to, Pak. Aku ki gelo. Gelo ngapa? Pangandikane mau kok nandesone atiku to, Pak. Nandesone atiku, aku saiki gelo, Pak. Aku ki kalau mangsane ya cetil, mung ngemis, jejaluk ora paling bantu karo sanak kadang aku, Pak. Ya cetil to. Kaya Kuwi saka aku kok Tole, kuwi pangandikane Gusti Yesus dhewe kok Tole. Awake dhewe supaya lomo, supaya murah hati. Peduli marang sesama Tole. Peduli marang sesama ayo aku ngotak nek Bagong ngotak tak WA-ne sak duwe-duwene ayo ora mung kanggo diri pribadi, ning kanggo sanak kadang sing butuhke, sing jenenge saiki ngono kepedulian. Aku ning yo ndelok Pak ning nggon TV kuwi, kae dulur-dulur anak-anak GKJ wedi kae kok anu masker. Kuwi ana pasar kuwi jare gratis. Iki aku arep ngerake kanca-kanca ya saenenge. Kanggo bantu tangga-tangga ora ngemungi kuwi warga pasamuan, ning ya warga masyarakat ngono umpamane. Matur nuwun Gusti, matur nuwun pangandikane. Malah ngene Tole. Piye, Pak? Ayo padha ajak-ajak awake dhewe umat sak wilayah klasis Klaten Barat bareng-bareng Tole, bunga dinunga, sangkul sinangkul, bantu binantu. Ayo niliingi tengen kita. Mbok menawa uripe keserakat ana sing luwih susah, luwih prihatin katimbang awake dhewe. Sak bisa-bisa Tole, mau iso menehi masker, iso menehi sembako utawa duit, ora apa-apa Tole. Ning iki penting Tole. Piye, Pak? Lamun kowe lan aku, kita kabeh bisa bantu. Aweh pitulungan kuwi kabeh landhesono kanthi rasa ikhlas, tulus, aja duwe pamrih ya Tole. Apa meneh golek pangalembana sing tanpa guna. Awit iki kabeh jeneng bantu, paring pitulung kuwi sejatine wujud anggon kita ngaturke panuwun marang Gusti Yesus sing wis nebus dosaku ya dosamu, ya dosane manungsa kabeh. Ayo le, saiki dipungkasi bebarengan asesanti nyenyuwun ana ngarsane Gusti. Jaya, jaya Wijayanti. Virus corona enggal gumanti. Swasana gemah ripah loh jinawi. Tata titi tentrem kerta raharja. Gusti Yesus tansah berkahi. Ayo, Pak. Amin. Matur nuwun Gusti, matur nuwun Gusti. Wis Tole, saiki ndang tutupen srana pandonga. Ayo.
tak dirake tumungkul nang ngarsaning Gusti mo Gusti kala mangsanipun kawula paduka gebuk kala mangsanipun kawula raosaken awrat gesanging kawula saestu nadyanto kawula sami nunggu warganing pasamuan injing raosan kesisahan wonten ing gesang kawula ing kawula sami tetep saged sami ulah paseksi wonten ing gesang kawula wonten brayat pasamuan wah moten wonten ing tangga tepalih kawula monggo pados sagetaken kalau sami minangka warga pasamuan kalau sami peduli boten nenggo kalau menika sugih bondo bandung ing sakonten kawula menika monggo Gusti paduka agem minangka sarana kawula gatosaken dhateng sami kawula ingkang betahaken pitulungan monggo kalau sami saged lumampah enten kepareng paduka mila paduka tansah berkahi ngagetaken dhateng kawula sami ing wanci punika matur nuwun sanget pangandoka paduka menika berek dhateng gesang kawula kalau minangka pasamuan minangka kagungan paduka saya ngraosaken ayem tentrem awit Gusti nganti ing wanci menika kalau badhe sami ndonga sarengan kados diringi pandonga ingkang paduka dhateng kawula ingkang mekaten Durama kawula ingkang wonten ing swarga asma paduka mugi kasucikaken kraton paduka mugi rawuh karsa paduka mugi kalampahana wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga kawula mugi kaparing rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika so paduka mugi ngapunten kaleptan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tiyang ingkang kaleptan dhateng kawula punadene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing pangudha nanging mugi sami paduka welaken saking piawon awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan langgeng selami-laminipun amin. Ciling Raharjo
satimu margo Gusti nganti salakumu ayo maju undang no samangyo mure kang basar getuni pratobat agyo. Pasaman ganasih semoga sami junun sarengan kita sami akan satu kawitados sarengan monggo sami kita ucapkan mekaten. Kalau dados dateng Allah Sang Rama ingkang maha kawasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Kipitados dateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kapten dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang ndang sangsara nalika jumunung Pontius Pilatus kasalib nglampahi sida lajeng kasaraken tumedhak dhateng teleng palemengan. Ngendi kang dumalih saking antap tiyang pejah lajeng sumangga dhateng sarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadil tiyang gesang kalian ingkang pejah. Kalebet dhateng Roh Suci katados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta wadin inggih patunggalipun para suci punapa dene pangtung dosa pangenipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Monggo sami nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yahweh maringi berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yahweh nyurahaken cahayaning pedenanipun dateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yahweh nunggulaken pedenanipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Pasamanipun Gusti ingkang wonten ing wewengkon Gereja-gereja Klasis Klaten Barat
lan wonten ing pundi kemawon panjenengan saged nderek pangibadah ing wanci Minggu 3 Mei kalih dosa menika ingkang kaladosaken lumantar live streaming lan ugi siaran wonten ing 107,6 RSPD Radio Siaran Publik Daerah Kabupaten Klaten ingkang dipun pancaraken saking Gereja Kristen Jawi Manisrenggo. Pangibadah sampun paripurna, mugi berkahipun Gusti tansah rumentah dhateng kula panjenengan sami saengga prahara ingkang rinaos pandemi menika enggal sirna kula panjenengan sami tentu ngraosaken enggal-enggal kepengin ibadah wonten gereja kita piyambak-piyambak. Mila tan kendhat sumangga tansah sami ndedonga mugi tansah berkahi kita sami, kita saged uwal saking prahara menika lan saged mangibadah wonten gereja kula panjenengan piyambak-piyambak. Ewa semanten mbok pilih panandang menika tasih lajeng pangibadah sacara live streaming taksih badhe dipun ing wekdal minggu-minggu candhaipun. Pramila sampun kesupen tansah midhangetaken lumantar 107,6 RSPD lan ugi siaran lumantar live streaming ingkang kaaturaken srana panjenengan sami nindakaken pangibadah wonten dalemipun piyambak-piyambak. Pungkas ngatur kalau ngaturaken panuwun sedaya kekirangan nyuwun pangapunten lan perlu kaunikan bilih pasgan menika, acara menika, ibadah menika ugi dipun sengkuyung dening sekolah-sekolah Kristen ingkang wonten ing wewengkon Yayasan Pendidikan Kristen Klaten. Sepeda malih ngaturaken panuwun mugi berkah dalam Gusti tansah jangkung kula panjenengan sami. Ing wasana Gusti tansah berkahi kula panjenengan sami. Amin. So